wedang kuwi ngawe kadang lumpukne sedulur kongkon nonton Indosiar. Oh. Nek roti ki atine wong loro wis dadi siji. Lah nek gelas ku nek tugel ora kena dilas. Lah nek jelas kuwi kabeh wis dijejeli gelas. Lah apa sejeli gelas? Kese ngombe lak dijejeli tuman ngombe dikrucuk ning ngene. Disejeli gelas ngombe kopi kanggo ndelok Indosiar. Cepet tah melek. Melek kuwi tegese Apa? amel-amel sing elek. Padha karo kolik. Tegese kolik. Kolik iki montor lik kuwi tiba malik. Montore malik. Lah nek kirun ki kuwi jelukane wong tuwa. Run kuwi tuyuk-tuyuk. Dadi kirun Wong tuwa sing wis lumpuh. Bagyo. Bagyo ki bak kuwi Adae. camat. Alah. Kowe iki ngapa to? Enggak. Wong bak kok adae camat iki. Baki ada kumkuman. Iya ki sarung. Dadi rupane kaya kumkuman sarung. Tapi diombe wong telu. Aku ora entek. Lah kamu, aku mah diombe bojomu. Ini bojoku ya mah. Tapi terus wis-wis dilek. Dilek terus tak rogoh. Mak rogoh tak lebokne neh. Mantap. Tak kok iso mancap. Lah wis dilebokne neh. Wis ndang endi mong? Lah iku lho. Kilo surate sakmene. Hebat ya, Bak. Ya ampun. Ini betul-betul namanya penggemar yang mempunyai jiwa seni. Kok iso ngono tandane apa? Nyatane surat ngene kirim ya digambari Gambar apa? tanda. Tanda apa? Tanda tayub. Landi tandae renak. Oh, atus. Guaan yang golek liya aki. Gak anu. Iya tak wacane. Nika yang badhe diwaos dening Dul Gembu. Aja nglelis jenenge Dul wong. Gembu. Darmo Klothuk. Marto Ledeng. Kok kene. Marto Ledeng. Kuwi nyang ndi ndledek. Ngawur ae. Lah apa nyelopok sak senenge. Seneng. Apa lek? Mbah, aku yang guyu. Lah ya ukur seneng tok. Kagem. Aku kok meteng. Kok kagem pelawak ludruk kirun CS nuwun gending. Iki weke sapa? Wekku. Dadak mungkluk ta wekku. Oh iki weke sapa terus bajing luncat. Jaipongan. Bajinge kurang ajar. Loncatan. Gendeng. Oh gendeng. Iki kok uyel-uyel wong ae kok cedak. Aku mbuh angger bar jamu ya ngene iki. Yo